akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ayo. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga saking Gunung Tembangi. Iya. Monggo Mbak Niken. Monggo Gak mercon tak kan? Kenapa? Lah ini muni Nggih kula briefing ya, Pak. Nggih kula pokoke jumeneng ngoten mercone kepiye. Ngono, Pak. kuwi penghormatan kanggo sampeyan Pak Margono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dikompati nganggo bantere mercon kaya ngono. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak. Pangestune, Pak. Bingung ora mau keblasuk ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun